mbok yo ngene iki enek tiban rezeki teko langit duit segebok ngono Gusti. Astagfirullah. Apa iki mau? Ya Allah, apa iki mau ya? Muga mati ketabrak mobil. Astagfirullahaladzim, buset dah. Mulutnya Kirain kalau setan, ngomong ternyata lebih mati-mati parah. tabrak mobil. Iya toh no, iki utangmu 5 tahun loh. Iki mas ngambil awakmu loh. Ya lah aku ya. Apa? nenek banyu ngombe ya. Se. Oh, iki nyanyi. Hah? Loh, Tenang. yo tenan lah piye wong eneng koyo ngene lho. Tapi nggak apa ya? Dorong bayar lho. Ya ibu ada yang godain. Siapa yang godain? Gak tahu. Orang mana? Gak tahu. Belum tahu ayah nih mantan preman. Ayo cari. Iki wes wayahe nagih iki ya. Kira-kira wis enek duit urung dek uang ya. HP ketinggalan nagih sapa dhisik iki ya sing penak ya. Ini masalahnya udah wayahe gajian dek uang iki. Wes. Golek dhisik iki berarti siapa sing ditagih ya. Masuk juga gini nih. Oke, berangkat. Tutup nih iki. Bu, wayahe. Bu. Iki wong iki. Ya mene mesti iki. Tutupan. Kancing nih. Bu. Bu. Mesti loh. Lah wis tanggal semene mesti tutup loh. Ngalih wong-wong iki. Bu. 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 Dongkel wae iki. Wah, weh. Hei. Bu, tangi, Bu. Tangi. Piye, Om? Pura-pura turu lo sampean. Piye? Wayahe ndi? Piye, wis kosong kayak ki mau ki daftarne anak sekolah terus kentekan duit aku jane ki pira nek tahun utangku ki Sampean sing ngutang kok lali lho. lho lho kaya niki 200 apa neh ngono lho Om Ya kene 200. ya tapi aku bayar oleh ora nyilih modal neh ngono lho Ya gampang kuwi masalah kuwi. Penting bayar dhisik saiki. Piye? bayar ya Om tapi tenan ya aja ngapusi Piye? Kapan aku pernah ngapusi? Kene ndak. aku sampean tak tagih engko sampean ngorok balik aku ra iso buka warung. Ya kabeh kan enek pengajuan to. Sampean lunasin dhisik pengajuan neh ning kantor. Ya wis tak jene. Ngono, sing penting lancar. Ya, tapi tenan lho Om, aku ngenteni sampean lho arep buka warung neh delon sampai kosong resik jan. Duh, malah cedok. Nah, pira kuwi? 200. Ya tambahin neh lah. Renek koyone ya gari 200 lho Om. Mosok 200 iki? Iya. Aku iso ora nyilih awal ngono. Gak usah ndadak nang kantor dhisik ngono lah. Maksudnya langsung iso gak? Berarti sampean arep nyeleneh iki ya. Ya wis, berarti mulai teko awal neh iki, tak tambahi iki ya. Penak tenan sampean iki. Bayar 200. Aku tombok 300 iki. Sing penting enek bocah gadis nang omah. Oh no. Oke, berarti lah nggak bayar. Tak pe anak gadisnya sampean. Nah, sampean hitung nih. Oke. Lengkap Om. Oke. Anakku ki umur 5 tahun. Tahun Om. Hah? 5
tahun. Duh. Makanya ora sida lah. Ya 5 tahun masa aku merabi cah 5 tahun. Iya toh Mbak. Nah, ini carane wis lah kita. Penting aja macet ya. Ora. Ya, oke. Ya, sun. Pas tanggal ya. Oke. Karena golek wong liya neh iki. Heeh. Kita tagih mumet aku nek kene malahan. Ya, Bu. Ya. Warung ruwet iki, warung ruwet iki. Nah. Gak nagih wong siji wae ruwet tenan apa neh nagih wong liya iki. Golek neh lah mangsa sing liyane lah. Berangkat. Duh Gusti, nasib kok ya panggah yang ini ya Gusti. Ora enek perubahane. Kapan iso nambah-nambah rezeki meneh iki Gusti, Gusti. Nglumpukne botol aku wae ya gur ngene wae ditimbang ya gur. Di sisarno sarap itu. Mbok yo iki enek tiban rezeki teko langit dicegebok ngono Gusti, Gusti. Oh, astagfirullah. Apa iki mau? Ya Allah, apa iki mau ya? Duit apaan iki mau ya? Masya Allah Gusti, tibake kambil jeblok ya Allah. Woi, Sarno. Ndelak ning kene. Wayahe, dah. Wayahe. Hangkle weh. Piye to kowe no, Sarno. Kene. Nunggu kene no. Kene. Aku arep nagih awakmu lho kene no. Bah. Di jatahe wayahe lho no. Piye to no, iki utangmu wis 5 tahun lho. Aku ki malah sampe awakmu lho. Ya Lah aku piye lho ya. Ngopo? Nenek banyu ngombe ya, Pak? Set. Oh, iki nyonya. Hah? Loh, Tenan. ya tenan lah piye wong aneh kaya ngene lho. Tapi enggak apa-apa ya. Borong gue bayar lho iki. Lah, iki. Mantep iki. Nemen kowe no ngombe banyu ngantek banyu kayak ngene lho. Lah ya piye boro-boro gue bayar lho. Ngombe le aku ya sing iki apa eneh ini. Lah alah. Lah mbok ya ditambah-tambahin neh sik ngono lho. Ap kowe iki piye nono? Kayak ngono arep nambah bojo awakmu iki. Bayar utang angel tenan lho. Ya piye lho trae ya lagi ngene Lah iki terus lho. piro utangmu iki? Aku ngantek lali lho no. Mbok kayane 2.500 lho kayane iki. Apa tak tambahi wae sing kuwi tak lunasi piye? Lho tenan. Iya. HP Jangkrik iki. Ya kuwi ditambahi kene aku. Tapi saranku. Ya. Rungokne saranku. Heeh. Piye Kowe awakmu kerja ya. golek pas sing sepi ya. Oh, golek sing sepi piye? Ha iya lak rame malah awakmu enggak entuk apa-apa engko. Wah, lah piye iki Lek pas sing maksudnya? sepi awakmu jikuk-jikuk tipi-tipine wong ngono. Masya Allah, kowe iki ngokon aku maling. Ya ora sing penting halal ngono lho, piye? Lah kok iso halal lho, iku pipine wong. Sing penting aja bojone wong sing jimuk. Ya ora? Iya enggak apa-apa. Modal bojone apa iki? Hah? Enggak kena lah aku ngekek iki nggih tambah usaha kok. Oh, Nah, iya. pira butuhmu? Wis piro ikhlase ngono lah, wae lah. Iya. Ora ya kabeh. Oh, ojo kabeh lah mangklek kabeh. Iki. Malah iki oleh apa gelas loro? Iki. Kurang lho. Wes iki tak tambahi wis iki. Wis. Alah yo kabeh. Ojo kabeh aja. Iki nggih modalmu tenan. Dalam menah lho meneh. Sing kuwi lunas ya. Wis Oh, tak iya, lunasi wis. ben. Matur nuwun. Heeh, tapi Iki 200 to iki. 200 gundulmu 200 sik hitung. Siji. Sida siji kene saya hitung. 250 iki. Ngene lho ngitung iki ngene lho. Piye? Pantes awakmu enggak maju-maju ngitung duit wae enggak iso lho. Aku ora sekolah lho. loro, telu, papat, 5, 6, 7 setengah. Iki. Itu setengahnya piro? 700, 500, 750. Oh, siji. 700, 500. Loro, telu, 6. 6 ngono lho. Ya basing lah, wis penting kuwi ya. Jadi utangku piro namu? Ya iki sing ndengi wis tak lunasi wis, ikhlas Lah iki aku. mau piro to?
Panggah wes kantongnya 700,5. Oh. Ya wis, matur nuwun. Seger juga banyu iki ya. Oh, neh. Sik, iki anek sing nganu iki. Ya aja kuwi lah. Sindi. Enak toh. Tapi tenan ya. Oh iya, ya. Pas oh iya. sepi, ingat Iya. pesenku. Golek Dongane wae ya. Heeh. Kowe rene ning kurang tahun meneh. Ya ora lah sisa aku rene. Ya sesuk iku wae. Wes toh, ya. Oh iya, Oke. heeh. Matur nuwun. Oke. Heeh. Sehat-sehat ya. Sebentar kita Amin. bayar utang, oke? Ya, Oke. makasih ya. Ya siap. Terima. Ngene iki gaweane angger sore kok mek petan. Jajal lek duitku akeh. Iso tuku gunung. Iso tuku mobil. Iso nglunasi utang-utang ngono. Ndek bojo kon dagang megawe malah jereke dagangane entek renek duite. Padha wae. Kena dijolne plembungan dijolne wae po. Ben iso mibur-mibur ngono. Iya ra? Iki wis tanggal tuwek iki. Enek bang plecet moro apa ora iki? Muga-muga aman iki. Muga-muga ora enek kae bang plecet moro kae. Lek sampe moro gek piye kae? Ora sida tuku klambi aku. Muga-muga mati ketabrak mobil. Astagfirullahaladzim, buset dah. Peh mulutnya Kirain kalau setan, ngomong ternyata lebih mati-mati parah. tabrak mobil. Sampean ki penak non ngomong mati benra ditagih ngono. Iya toh. Kan kena nggo tuku mobil. Mobil kene duite. Emang Wayahe piro piro utangku? lah utang sampean apa wis bayar 1.500 biyen. Apa iya toh? Lah, Lali paling iya. sampean. Lali enak to lali. Lah wong turane kae tanggo tuku motor Brio kae. Motor Brio ki apa? Enek motor Brio. Motor Brio. Wis ngomong wis salah-salah wis bayar wis. Piro toh? 1.500. Aku duit iki. 1.500. Heeh. Kecil. Itu barang loh. Bah, Iki ditung iki kayane pas kuwi. wolu iki San. Wolu. Kurang berarti. Ya kurang akeh iki lho wolu San. 9, Songo. Nah. 10. Pas. Wah 500 neh. Lah ya iki pek kabeh lek ngono. Lah iki piro iki? Ya akeh kuwi. Oh. Lebih. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh ya pas iki. Wis bali kok aku ora arep utang-utang meneh. Lele gayane. Iya. Iki latar cilik iki gelem. Gelem. Lah ya gak usah. Mbah. Sian, Mbah. Ya Allah, Mbah malih ayu lho. Ngapet enom Mbah sampean, Mbah. Iki wis iki ya. Wis. Wis. Sah ya. Deal, gak Deal. utang. Oke. Ya. Nagih kayak ngene aku seneng. Pengen pindho aku nagih. Ya wis. Malah enggak itu Kurang malah duit. ngekei. Buat ini. Hah. Iki siapa iki? Iki mama. Mama. Iya. Mbah. Sangoni Mbah ya. Mbah. Bilang makasih. Ojo dikei iki, Mbah. Ya, Mbah ya. Tak pamit, Mbah. Oke. Dadah. Ya, Mbah. Suwun ya. Ya. Tak lanjut nih. Iki Oke. kudu edan kuwi. Ngene iki urip bosen. Mati tapi kok pahalaku kok ya rung cukup. Engko nek ning swarga ditimbang tuwah mlebu neraka. Bolak bali ning luar negeri Hongkong Taiwan. Di TKW. Dadi babune Cina tok iki ngelus-ngelus jogane wong Cina sampe kinclong. Ngene iki koyone ngutang sing akeh nggih jalan-jalan ning Eropa ya. Paris apa ning Iran pisan ndelok-ndelok nganu wong perang. Engko nek kena nuklir kan ya lumayan malane utange lunas ya. Mati syahid mlebu swarga aku. Biyo lah kae kae. Kae bangplit site lewat kae. Ih,
Penak kayak dirayu. Ah, kuwi nek mbak-mbak tak tawari lah, mbokan gelem deh numpang. Hayo. Ora lho Bang, iki yo jok ngaget-ngageti ngono to. Hei, aku arep nawari duit gelem ora? Yo linggo kene to, tawa-tawa Duit, gelem ora? Duit, Mbak. Arep ditangi piro? Iki piro jaluke? Wis ngakeh lah. Aku Lah sampean arep ndi? Jalan-jalan ning Eropa. Yo dilongi lah, mosok sakmono yo ora. Enak mbek aku. Piye? Enggak tak kayak ibu ngambung wae piye? Hah. Iya ra wani to. Lah. Selain tak bojoku aku. Nek mangkane kuwi 40, 20% piye? Di Aduh, kaget tau. piye? Yo wis ra apa-apa wis. Tapi yo Lah bojo sampe nang ndi? lunga. Nang ndi? Wis mau lu mancing kok enggak nyapo. apa-apa lho. Yo gak kok. Leh, gagahan. Bojoku lo galak. Sopo sing lebih galak itu tukang plecet apa enggak? Main-main ambek tukang plecet loh. Lho reti sampean bojoku lho, gagah dawur ganteng karo sampean yo jauh. Masa iya? Iya iya. Lah itu Lah, enak duit kan baju sampean? Oh, Iya enek tapi ayah lah. di Ya ibu ada yang godain. Siapa yang godain? Gak tahu. Orang mana? Gak tahu. Belum tahu ayah nih mantan preman. Ayo cari. Sopo sing wani ganggu-ganggu bojoku ki? Kurang ajar. Wedi ambek wong. Jangankan bojo sampean. Oh, lah iki bocah iki. Oh. Wong ndi kowe? Hah? Kono Mas, Ngapa kowe kene ganggu bojone wong? ngaterke duit lho Mas. Oh, kowe iki urung ngerti sapa aku. Kene. Kowe iki wong ndi? Kok wani-wani ning gawe ulah nang kampungku, Jarene anakku kok ganggu bojoku kowe, Apa wis nyawa rangkep? Apa tak kocak wong kowe, Tak goreng jantung sisan kowe, Ampun Om. Ampun aku gur dolanan mau ambek bojo sampean. Ampun tenan iki. Sangar tenan sampean Om. Barusan kena gampar segitu aja kamu udah roboh. Bangun. Copot tuh baju jaket. Kopinya lepas. Nih jaketnya. Bukain Om. Buka sendiri ya. Enak bener kamu. Salah. Preman mana kamu berani masuk kampung aku, Sana lepas. Jangan Om. Lepas. Jangan Om. Ini orang bikin ulah ini. Waduh, sekarat nih orang lah daripada kasus kabur aja. Peh. Loh. Aku mati lagi. Ya Allah. Keterima ora jasadku iki ya. Kayak aku tukang dadi bang plecet iki. Ya ampun, lah dunia iso diputer tak puter ulang iki. Kira-kira terima ora aku gara-gara dadi bang plecet, pengen tobat dhisik aku. Apa aku tak golek malaikat dhisik ya? Mbok menawa aku iso iki neh, balik neh. Ya jelas tak golek malaikat dhisik lah. Itu orangnya. Sarno. Sarno. Delak nang kene. Wayahe, dah. Wayahe. Hangkrek weh. Aku tukang tagih malah, Mbok. Yang Muga-muga mati ketabrak mobil.
Hei, Astagfirullahaladzim, buset dah. mulutnya Kirain kalau setan, ngomong ternyata lebih mati-mati parah. tabrak mobil. Astagfirullahaladzim, kirain setan, ternyata lebih ngeri dari setan. Iya toh? Actionnya action. Astagfirullahaladzim, kirain setan. Barusan kena gampar segitu aja kamu udah roboh. Bangun, bangun. Copot tuh baju jaket. Topinya, lepas. Nih jaketnya. Bukain om. Buka sendiri, enak bener kamu. Salah. Preman mana kamu berani masuk kampung aku, Sana lepas. Jangan om. Lepas. Jangan om. Waduh. Sekarat nih orang. Daripada kasus kabur aja. Passion nasibku. Ya Allah. Ini ki dibayar kok nek kon ngene iki wis.